Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah An-Nabawiyah kita lanjutkan, sudah sampai pada halaman 398 tentang petunjuk-petunjuk dan juga hukum-hukum yang terkait atau yang bisa disimpulkan dari peristiwa Fathu Makkah dan yang sebelumnya yang mengiringinya, yaitu tentang gencatan senjata ataupun perdamaian sementara, yaitu kejadian Sulhul Hudaybiyah. Awalan ing permulaane ma yata'allaqu, sesuatu yang terkait bil hudnah kelawan gencatan senjata, wa naqdiha lan pengerusaan terhadap hudnah. Ya dulu nuduhake ing kita apa sababu Fathi Makkah, sebab terjadinya Fathu Makkah, ala anna ahlal ahdi wal hudnah, ing atas satune mereka yang terikat dalam perjanjian dan gencatan senjata, yaitu kafir-kafir Quraisy, ma'al muslimin serta orang-orang Islam, iku ila harbu, nalikan memerangi sapa ahlul ahdi wal hudna, man ing wong-wong hum utai man iku fi zimmatil muslimin, dalam ada perjanjian dengan orang-orang Islam, wa diwarihi lan akad tetanggan, akad tetanggane man, ya saru mau dadi ngono sapa ahlul ahdi wal hudna, dadi iku berarti harban, menjadi peperangan lahum kanggo ahlul ahdi wal hudna, bidzalika sebab munlah harabu manhum bi dhimmatil muslimin. Walam yabqa lan ora tersisa bainahum antarane ahli ahdi wal hudna wa bainal muslimin antarane lan antara orang Islam apa min ahdin perjanjian apapun, wa hadza utaikilah niku wau ya duluna iku ma barang ittafaqa wis sepakat alaihi ngatasi ma sapa ulama ul muslimin, ulamanya orang Islam. Artinya perjanjian gencatan senjata maupun perdamaian itu dianggap hilang ketika ada pengkhianatan dari salah satu pihak, seperti kaum kafir Quraisy tiba-tiba membunuh, menyerang secara mendadak sebuah kaum yang kaum itu sudah masuk Islam dan sudah ada perjanjian dengan orang Islam. Oh, diserang, ya berarti itu sama dengan merusak perjanjian. Karena perjanjian perdamaian maupun tadi gencatan senjata itu ya mencakup seluruhnya. Tidak boleh ada permusuhan lagi dengan orang Islam maupun yang orang-orang yang ada perjanjian dengan umat Islam tidak boleh diganggu. Sebenarnya Islam sendiri tidak mengganggu mereka. Tapi ternyata mereka telah mengganggu, bahkan membunuh dengan pakai topeng-topeng tapi konangan. Ya itu berarti ya sudah, perjanjian itu telah mereka rusak sendiri. Tadi lunauduhake ing kita apa tariqatu cara. Alati qasoda kang wis nuju biya kawan tariqah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ta Mekah. Al annahu ing atas satune kelakuan iku ya juzu menang.
Di imamil muslimin kanggo imame wong Islam wa raisihim lan kepalane al muslimin. Apa ayu faji'ah yen to gawe kaget ngono sapa imamul muslimin, gawe kaget al aduwa ing musuh bil igharati kelawan serangan mendadak wal harbi lan perang lada khianatihi sewaktu terjadi pengkhianatan dari al adu tadi al ahda ing perjanjian kita di perjanjian damai dan gencatan senjata di Hudaybiyah itu walabdiran oleh membuang al adu lahu maring al ahda wala yajibulan ora wajib alaihi ngatasi imamil muslimin apa ayu lima yen to aweh weruh sik ngono sapa imamul muslimin hum ing al adu bidzalika kan ighara. Tidak ada kewajiban untuk memberitahu mereka tentang penyerangan. Didadak boleh karena mereka sudah melakukan pengkhianatan. Faqad ra'aita monggo temen ningali sira anna nabiyya ing saktemene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lamma ajma'a semangsane wis bertekad sapa Nabi al-khuruja ing metu ila Makkah maring Mekah waktu masa di Madinah mau berangkat ke Mekah mau da'a mongko ndonga sik sapa Nabi kok ilan hale ngendikan Allahumma khudh ala absari Quraisy. Ya Allah, ambillah mata-matanya orang Quraisy. Fala yarawni. Monggo ora padha ningali ngono sapa absar Quraisy ing ingsun. Illa baghtatan kecuali mendadak. Wa za utaikilah ayu faji'amu. Menyerang mendadak iku ma termasuk sesuatu ittafaqa wis sepakat alaihi ngatasi ma sapa ammatul ulama mayoritas ulama amma idza lam taqa anapun nalikane ora terjadi apa khianah wa inna ma khifa angin pesne hanya dikhawatirkan minhum sayal adu apa zalika mun khianah bisa babi ala ima lawan sebab pira-pira tanda-tanda wadara ilan pira-pira petunjuk qawiyatin kang kuat yufala ya juzu monggo ora menang hina idzin ing dalem nalikane mengkono namung khifata lam takok lan hanya khifa lil imam kedua imam apa ayam budaya buang sapa imam membuang ahdahum ing perjanjiane al-adu mau wa yufaji'ah lan nyerang mendadak ngono sapa imam hum ing al-adu bil harbi lan perang wal qital ditegese peperangan bala buddha balik mesti apa min alamihim sanging ngabari al-adu sik jami'an hale sekabehane bilaika kelan mungkunlah al-harb wal qital awalan dan permulaane. Bidalil qouli ta'ala kan dalil pengendikane Allah taala. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambil ilaihim ala sawa. Innallaha la yuhibbul khainin. Wa imma takhafanna lan lamun ngawatir kita men sapa sira Muhammad min qaumin sang kaum para musyrikin mau mengawatir ke khianatan ing pengkhianatan pambil monggo buango sapa sira beritahukan kepada mereka bahwa kamu membuang ilaihim maring kaum ala sawa'in ing atase padha. Beritahukan pada mereka bahwa kau juga telah membuang perjanjian itu. Kalau sudah gejala-gejala kuat adanya pengkhianatan dari kaum.
meskipun belum khianah yang tenanan carane ngono. Gejalane sudah begitu. Innallaha satune Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen ora seneng sapa Allah al khainina ing wong-wong sing padha berkhianat. Ai a'lim tegese awe weruh sapa sirahum ing al adu musuh tadi. Kulahum ya sekabian al adu terang-terangan annabzika sanging anggon membuang Muhammad ya ahdihim maring perjanjian dengan mereka. Wa fi amali lan iku ing tindakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aidan lan meneh dalilun utawi petunjuk ala anna mubasyaratal ba'di ing atase saktemene tindakane sebagian dari musuh linaqdil ahdi maring merusak perjanjian iku bimasabati mubasyaratil jami' senilai dengan tindakan keseluruhan dari mereka musuh lidzalika maring mengkono naqdil ahdi. Kalau ada orang bilang ketika kafir Quraisy yang membantai 20 orang dengan pakaian ninja itu kan oknum hanya sebagian orang peduli. Nah, sebagian dari kaum itu tadi sudah melakukan pengkhianatan terhadap perjanjian. Cukup itu. Apalagi sebagian itu sebagian yang cukup besar, tidak hanya sedikit, justru dilakukan oleh tokoh-tokohnya Quraisy. Nah, kecuali kalau begini, tokoh-tokoh Quraisy tadi yang melakukan itu diingkari oleh yang lain, itu tanpa persetujuan kami, itu benar-benar apa jenenge oknum, terus oknumnya di apa jenenge dihakimi misalnya, itu agak lain. Tapi kalau ada pembiaran oknumnya jarno wae bisa dipuji-puji, malam yubdi selagine orang ngetokake sapa ala khorun sing liyane oknum tadi istingkaron ing mengingkari hakikian kang nyata tenan pengingkarane sampai mungkin itu terus dihukum sendiri misalnya oknum yang melakukan itu lahu maring naqdil ahdi. Lah karena yang lain diam koyok-koyok pembiaran dan pembenaran terhadap tindakan ninja oleh tokoh-tokoh kafir Quraisy terhadap kaum yang sudah Islam itu sampai menimbulkan terbunuhnya 20 tokoh. Ya cukuplah itu. Nyatanya kafir Quraisy orang menghukum orang-orang itu, malah seolah melindungi. Yufan Nabi mongko utahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku iktafa ngalap cukup sapa Nabi. Bisuku ti'ammati Quraisyin. Kelawan diamnya mayoritas orang Quraisy. Wa iqrarihim lan pengakuane ammati Quraisy. Lima maring sesuatu badaro kang muncul apa ma mimba'dihim saling sebagian Quraisy minal igharati saking serangan mendadak ala khulafa'il muslimin ing atase sekutu-sekutune orang Islam. Ngalap dalilan ingkang dadi dalil ala annahum ing atase sakmene Quraisy iku qad dakhalu temen wis mlebu sapa Quraisy. Bizalika kelan konolah sukut mau diam dan ikrar ma'hum sertane ba'dihim mau ma'hum sertane ba'dihim fi khiyanatil ahdi ing dalem mengkhianati perjanjian. Ya si padha ae sing diam mengakui meskipun tidak ikut penyerangan dadakan, tidak ikut meninja itu tadi. Ya dihukumi padha dengan diam dan melindungi itu ya sudah. Mereka dianggap sepakat melakukan pengkhianatan perjanjian Hudaybiyah. Wa hadza utaikilah mau dalilan mau li anna iku li annahu krana sak temene kelakuan lamma dakhalat semangsane masuk apa ammatu Quraisyin mayoritas orang Quraisy
fi amril hudnati dalam perkara gencatan sejadah tabaan krono ikut likibarihim maring tokoh-tokoh mereka wa muwasilihim lan perwakilan mereka iktado mongko nuntut apa al-amru perkarane iku ayakhruja yen to metu aidon lan meneh apa haulail amma mereka para orang-orang awamnya anil hudnati sanggeng gencatan sejadah tabaan krono manut lima maring sesuatu Poma wis menjalankan biklan ma sapa kibarhum tokoh-tokoh Quraisy wa zu'ama'uhum lan pemimpin-pemimpin Quraisy wa muwasiluhum lan perwakilan dari kafir Quraisy wa qad qatala hale temen wis mateni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jami'a muqatilati Bani Quraidzah ing sekabian pasukan tempurnya Bani Quraidzah duna ayas ala hale tanpa takon sapa Rasul kulan ing masing-masing minhu sanging muqatilah mau hal naqadha apa toh wis merusak sapa jami muqatilah mau al ahda'i perjanjian amlau atau ora cukup dari perwakilan mereka dengan perwakilan oknum yang mereka katakan oknum tapi mereka nampak setuju ya sudah dianggap sama wa kadzalika lan halika dinul qatala mau fa'ala nindakake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Bani Nadir iklan Bani Nadir faqad ajla maka temen ngusir sapa Rasul hum ing Bani Nadir kullahum ya sekabehane Bani Nadir bisa babi khianatihim lan sebab pengkhianate Bani Nadir lil ahdi maring perjanjian allazi bainahum antara apa Bani Nadir wa bainal muslimin wa inna makana mesti ana sapa alladzina wong basyaru kang melakukan langsung sapa alladzin al khianata ing pengkhianatan iku bid'ata askhasin hanya sebagian minhum sanging Bani Nadir pakot halid bloko sanian ing dalam kaping pindune Hatib ibnu Abi Balta'ah wa malan barang ya ta'alaku terkait apa mabi amalihi kelawan tindakane Hatib innana satune kita iku najidu nemoni sapa kita ampusana ing diri kita amma mazharin jadidin di depan penampakan yang baru akhara kang liya sesuatu baru penampakan baru yang lain dari yang sebelum-sebelumnya linubuwatihi maring bukti kenabiane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa malan barang kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yu ayyadu dikuatake sapa Rasul bi lawan ma minal wahyi nyatane sing wahyu min qibali rabbi sing arahe pangerane Rasul jalla halimuhu agung apa jalaluhu sifat keagungane Allah laqad qala yakti temen wis ngendikan sapa Nabi ini termasuk khawariknya Ba'dul Khawarik sebagian dari mukjizat Rasul loh Rasul itu wis ngerti ngendek ngendikan ngene li ba'dhi ashabi maring sebagian sahabat-sahabate Rasul idhabu ayo do budal kono hatta tak tu sehingga padha nekani sapa sira raudhatan ing sebuah kebun raudhata khokh ing kebun khokh lah kok yo ngerti nak surate Hatib itu kan kirim surat memberitahukan rahasia besar tentang pasukan Rasulullah 10.000 itu akan datang mendadak ke Mekah kirim surat ning Mekah supaya wong Mekah do siap-siap. Itu kan gawat surat itu. Kalau itu terjadi pertempuran ora perdamaian seperti Fatu Makkah, akan terjadi pertempuran besar nanti. Lah itu ternyata surat itu oleh Hatib padahal sudah masuk Islam. Karena hubungan kekerabatan di kafir Quraisy kuat sekali. Orang mentolo Hatib. Terus
surat itu dititipkan kepada seorang wanita. Wanita ada di mata-mata, membantu mata-mata itu sudah sejak dulu. Ya sejak dulu memang sudah ada kayak gitu. Ya anak wanita sudah bekerja untuk mata-mata seperti itu, ya diperlakukan sebagai musuh perang. Tapi ini ya, belum sempat bergerak wanita itu. Ngeten. Pergilah kalian hai para sahabat yang ditugasi Rasulullah itu. Sehingga kalian mendatangi kebun Khokh. Fa inna biha saat temen iku ing dalam raudhatu Khokh. Sopo Zu'ainatan, wanita yang setengah tua, STW, setengah tua ya STW sini. Maha iku sertane Zu'ainah kitabun utawi ana surate iku, surate Hatib. Lha kok ngerti nak Hatib iku nitip ning ngene Zu'ainah. Lan manggone Zu'ainah mau ning ngene kebun Khokh. Sampai segitunya ngertine Rasulullah. Fa khudhu moko padha dibuka sapa sira kabeh hu ing kitab minha sange Zu'ainah. Lha kok sampai detail ngene. Dukun yang paling canggih pun tidak mampu bedek sing sampai sedetail ini. Dukun yang sudah dibantu oleh jin misalnya, yang paling canggih, sampai detail kayak gini nggak akan tahu dia. Nah ini kok Rasulullah malah ngerti. Ini menunjukkan tentang kerasulan dan kenabian beliau. Ya. Nah, kenapa? Biasanya Rasulullah orang ngatek sedetail ini. Kali ini didetailkan. Karena ini masalah penting, gawat, dan segera harus ditangani. Nah Rasulullah ora cetok. Wih wanita itu cekel misalnya, ambil kitabnya. Nah orang tegas, ngono engko selak iki budal engko ning Mekah. Maka kadang-kadang Rasulullah itu tidak mau menjelaskan apa yang beliau tahu secara frontal, terbuka detail, terkadang pakai detail. Lah kenapa yang pakai detail ini? Yang detail ini karena kebutuhan penting ini. Ya terpaksa harus dibuka dah. Membuka rahasia ilahi ini. Yes. Ambil aja suratnya dari Zu'ainah itu. Famanil ladzi akhbara. Faman mongko utai sapa iku allazi wong akhbara wis aweh berita ngono sapa allazi hu ing rasul bi amri hadzal kitab kan urusane ikilah surat mau. Padahal penyerahan surat dari Hatib ke wanita itu tentu juga dalam situasi rahasia. Lah kok ngerti kabeh? Nggih. Wa atla'a lan wis ngetokake ngono sapa man hu ing rasul alama ing atase sesuatu ya daro yang telah terjadi apa ma baina Zu'ainati antara wanita STW mau wa Hatib ibnu Abi Balta'ah fi sya'nihi ing dalam urusannya hadzal kitab. Lho kok Rasulullah ngerti detailnya kaya ngono iki. Dari mana itu? Innahul wahyi. Innahu saat kaya ngono mau amru hadzal kitab iku al wahyu. Hanya wahyu. Dukun paling canggih orang mampu kaya ngono. Nggih. Jine ora bakal bisa sejelas itu menjelaskan tentang bagaimana terjadi sebuah kontak antara Zu'ainah dengan Hatib dan kemudian suratnya Hatib dititipkan Zu'ainah terus diumpetke karo Zu'ainah untuk nantinya dibawa ke Mekah. Lho katek komplit kaya ngono lan isi surate Rasulullah ngerti sisan. Ndak mampu itu. Dukun yang paling canggih pun tidak mampu meskipun didukung oleh raja jin legane ati. Wa idzan lan nalikane kaya ngono mau innahul wahyu fahiya mongko utai al wahyu iku an-nubuwatu berarti kenabian itu. Rasulullah bukan hanya sekedar seorang pemimpin tokoh, tidak sekedar itu kenabian. Ngoten ya. Mula rasa bangga-bangga Rasulullah sebagai tokoh yang paling berpengaruh
di antara 100 misalnya. Lah apa? Penting ku Rasulullah nabi kuwi lho. Tewas mbok tokoh-tokohno ora mbok anggap nabi percuma. Jelas nggih. Jadi ora usah melu gembar-gembor tokoh terkenal. Ya boleh-boleh saja sih. Tapi nabinya kudu mbok ikutke. Kalau Rasulullah di tokoh-tokohnya tapi tanpa ada kenabian, ya orang Islam no. Ini tokoh biasa. Lah makanya jangan ikut arus itu. Arus menokoh-nokohkan tapi melucuti dari kenabian, tidak boleh. Yang penting kenabiannya justru wa idzan bahiyan nubuwah. Wa ya ta'an nubuwah iku at-ta'idu. Pitulungan minallahi ta'ala sayang Allah ta'ala nabi maring nabine Allah. Hatta yahtimma sehingga dadi sempurna apa al-mukhattatul ilahi program ketuhananmu lil fathil azim maring kemenangan besar di Mekah alladzi akrama kang wis mulyaake sapa Allah bi lan al-fathul azim. Nabi yahu ing nabine Allah wal muslimin dan orang-orang Islam. Yang kedua, hal yajuzu apa to menang apa ta'zibul muttahami menyiksa tersangka. Menyiksa tersangka agar mau mengaku, itu boleh tidak? Bimukhtalafil wasaili dengan aneka ragam sarana-sarana. Hamlan krana dorong lahu kanggo muttaham alal i'tirafi ben gelem ngakoni. Laqad istadalla yakti temen gawe dalil sapa ba'dhum sebagian ulama. Bima kan barang kala ngendikake ing sapa Aliun radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali waktu itu kepada Dhainah itu ngancam kan Sayyidina Ali. Surat ya Hatib yang kamu simpan itu, yang dia tidak mengakui. Enggak, aku ora hubungan karo Hatib. Aku ora kenal karo Hatib segala macam. Diancam karo Sayyidina Ali. Kalau kamu tidak mau apa jenenge mengeluarkan surat yang kau simpan itu titipan dari Hatib, tak mudah diblejet kamu. Ini kan bentuk-bentuk apa ini namanya? Bentuk ta'zib, menyiksa. Tapi ini baru ancaman menyiksa perasaan dengan ancaman. Sayyidina Ali waktu itu melakukan itu karena wongnya bandel. Dhainah ora gelem ngaku nak dhek dititipi surat. Litil kalmarati maring murah wadon. Latuh rijina yakti ngetokake temen sapa sira. Alkitab ing surate Hatib. Aulanul qiyanna utawa yakti bakal ngudani sapa kami. Asyaba ing pakaianmu. Kowe tak mudani blejet. Lagi kemeden Dhainah. Nggih. Lebih baik dipateni gampangane daripada diwudani terus dicolke ning tengah dalan bar kaya dianggep pengedan. Lah dikonono iki wedi terusan Dhainah akhire ngaku. Istadallu gawe dalil ngono sapa ulama ba'dhum mau. Bidzalika kan mengkono la qalahu alimu. Ala annahu ing atase sak temene kelakuan iku ya juzu nang imam au naibi utawa wakili imam ayas luka apa yen to ngambah sapa imam au naibi minal wasaili saing pira-pira sarana ma iya sarana yaro meyakini sapa imam hu ing ma kafilan engkang bisa nyukupi bikas fil jarimati kelawan membongkar tindak pidana iki. Wa izhari lan ngetokake al jarima. Ya jadi boleh seorang imam mengambil ijtihad cara-cara agar bisa membongkar rahasia besar yang penting. Kama stadallu hale kaya oleh padha dalil sapa ba'dhum ala zalika ing atase mengkono lah. Apa jenenge ta'zibul muttaham mau bima kelawan sesuatu ruya diriwayatake apa min annal yahuda. Saya saat ini wong-wong Yahudi
iku ghayyabu padha menilep mengambil sapa al-yahud amwalan ing bondo-bondo fi ghazwati Khaibar dalam perang Khaibar li Hayy bin Akhtab. Faqala mengendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ammihi maring pamane Rasul. Ma fa'ala masku Huyai alladzi jaa bihi minan nadhir. Ma uta apa iku fa'ala wis nindakake ing ma apa masku Huyai wadahe Huyai alladzi jaa kang wis nggawa teka sapa Huyai bihi kelawan alazi minan nadhiri sayang Bani Nadhir. Almasku utawi almas maknane iku wi'aun wadah min jildin sayang kulit. Faqala azhabat sunnafaqatu wal hurub. Wis ngentekake hu ing masku Huyai mau apa an-nafaqatu pira-pira nafaqah wal huruburan berupa peperangan. Faqala mongko ngendikan sapa Rasul ngendikan ngene. Jadi tidak cukup keterangan daripada siapa? Pamannya Rasulullah itu waktu ditanya itu harta benda yang bernilai miliaran yang dilarikan dari siapa jenenge oleh Huyai mau yang dari Bani Nadhir itu sekarang di mana itu harta benda yang miliaran itu? Pamannya tahunya ya sesuai dengan pengetahuan beliau. Wah mungkin sudah habis Rasulullah. Digunakan untuk peperangan-peperangan, kebutuhan-kebutuhan sudah habis. Tapi Rasul tidak langsung terima. Faqala mengendikan sapa Rasul. Al-ahdu ta mangsane ku qaribun cedhak. Wal malu ta bondo iku aksaru luwe akeh. Min zalika tinimbang azhabat sunnah faqat. Wah ora iso bondo miliaran kaya ngono kok dalam tempo sedikit langsung entek ora gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Pada mongko nuli nyerahake hu ing almasku sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu itu wadah sing asline wis kosong. Ila Zubair maring Zubair. Famassahu bi'azab. Mongko nuli ngenakake sapa Zubair hu ing sapa ning wau si Huyai mau bi azabin kelawan azab. Faqala mongko ngendikan ngono sapa Zubair niki lahum maring para sahabat. Qad ra'aitu temen aku ningali Huyai ing Huyai yatufu hale tawaf sapa Huyai bi khirbatin kelawan wadah guna ing dalem kene. Fadhabu mongko nuli padha budal sapa sahabat.
Fatofu mongko ngubengi sapa sahabat. Wa wajadu mongko nemoni ngono sapa sahabat. Almaska ing wadah mau, wadah asline mau. Jadi ternyata dia gawe wadah palsu ya tadi. Yang ditangani oleh Abbas pamane jeneng Nabimu. Ternyata palsu. Wadah sing asli dari Bani Nadir yang diumpetke diadahi meneh, diwadahi meneh fil khirbah mau. Wa ba'dul bahisin uta sebagian ahli pembahasan al-yauma iku yusniduna padha nyandarake sapa ba'dul hadisi wa habib bahisin mislah hadzal ra'yi ing sepadane ikilah pendapat ilal Imam Malik maring Imam Malik. Radhiyallahu anhu. Wal haqqu utai perkara sing hak alladzi alaihi kang iku ing atase al haq kullul a'immati utai sakabehane imam al arba'ah wa jumhurul bahisin wal ulama lan mayoritas ahli-ahli pembahasan lan ulama iku annahu satune kelakuan iku la juzu ra wenang apa ta'ribul muttahami menyiksa orang yang tertuduh alladzi lam tasbut kang urung dadi kuat alaihi ngatasé al muttaham apa al jarimatu kesalahane bibayinatin syar'iyatin kelan bukti kang syar'i kafiatin kang cukup hamlan krana kanggo dorong lahu kanggo al muttaham alal iqrari ing atas pengakuan fal muttahamu mongko utahe wong sing tertuduh iku bariun wong sing masih tidak bersalah malam tasbut selagine urung kuat apa jarimatuhu bukti kelakuane al-muttaham wa khabaru dhaina utai berita tentang dhaina allati arsala kang wis ngirim ha ing dhaina sapa Hatib ila Makkah maring Mekah wa tahdidu aliyin lan oleh ngancam Sayyidina Ali untuk diwudani mau an radhiyallahu anhu laha maring dhaina iku laisa ora ana apa khabaru dhaina min hadza sang ikilah ta'dzibul muttaham fi syai'in dalam suci wa dzalika utaimunlah laisa min hadza fi syai' li sababaini taliyain karena dua sebab yang berikut ini. Awalan dan permulaane laisat ora ana potil kal mar'atu mengkonolah wong wadon iku mujarrata muttahamatin sekedar wadon sing tertuduh bima kawan tuduhan wujihat itu wawune kakean iki wujihat wis diarahke ndingo Bismillahirrahmanirrahim mujarrati muttahama bima kawan tuduhan wujihat wis diarahke sapa muttahama bi kawan ma wawune kakean bal hiya balik utawi al mar'ah iku haqiqatun sabitatun hakikah yang nyata dala wis nuduhake alih ngatasé hakikah sabitah apa khabaru asdaqin nas berita dari orang yang paling benar Muhammadun ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kalau wanita ini bukan sekedar mutahama, ini sudah pasti ngomong beritanya langsung dari baginda Rasulullah. Ini beda ini. Tidak bisa untuk alasan dari ta'zibul mutahamah mau. Ya, mutahamah itu kan apalagi kalau masih pemeriksaan awal sangat mungkin banyak sekarang kan pengorbanan politik repot itu. Ya. Kadang ada targetnya pula repot. Jadi wis kebenaran itu semu jadi kalau begitu. Ini apalagi kalau dia diberi hak untuk menekan dengan ngancam-ngancam
Dengan apa? Melakukan ta'adzib misalnya. Enggak bisa. Kalau soal wanita itu tadi, dhainah itu beda. Itu jelas sudah salah wis pokoknya. Sudah jelas dia menyimpan suratnya Hatib. Lah kenapa? Langsung memberitahukan Rasulullah, masa ada keraguan? 0% keraguan. Wa utai khobaru asdaqin nas Nabi mau iku aqwa luwih kuat bidalalati dalam penunjukane khobar mimbayinatil i'tirafi wal iqrar, dari bukti pengakuan dan pengakuan lan iqrar tegese pengakuan. Indah ini bahkan dibanding pengakuan ucapan di Nabi itu wis di atas segala-galanya deh. Jadi tidak bisa untuk seperti itu. Baik kaifa mongko hale kepriye yuqasu dikiasake alaiha ing atase dhainah yang sudah langsung Rasulullah menegaskan dia yang bawa surat. Sapa man wong hamat kang nyedai haulahu ana sekitare atau mengepung alaihi ing atase man apa atuhamu pira-pira tuduhan. Di saat tuduhan-tuduhan yang ada ya dalam sistem peradilan itu limujarrati dzunun, hanya sekedar dugaan-dugaan wasyukuk, lan terkadang hanya keraguan-keraguan min unasin sanging menungso ghairi ma'sumin. Apalagi sekarang ini sudah kayak mafia kadang-kadang terjadi. Wah, repot. Nah, itu sampai dikiaskan itu saya tidak boleh menekan dhainah gitu. Kalau gitu kita boleh menekan para tersangka. Nggak bisa ini. Nah, dhainah ini pasti salah. Tidak boleh kita meragukan ngendikane Kanjeng Nabi. Bahkan dengan umpama dia ngaku, saya kuat ngendikane Kanjeng Nabi. Wa ma yuqalu lan sesuatu yuqalu diucapke apa ma an hadzil mar'ati sang ikhlas wadon dhainah mo. Yuqal diucapake edon meneh an ammi Huyai bin Akhtab. Saking pamane Huyai bin Akhtab. Oh, tadi itu bukan pamane Rasul. Keliru tadi yang di depan tadi nomor 2 coba diulangi. Makanya tadi aku sempat rada bingung sithik. Faqala monggo ngendikan itu loh, nomor 2 baris ke hal ya juzu itu 2, 3, 4, 5. Faqala monggo ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ammihi, iki batinku pamane Rasul. Ternyata ammihi hae iku balik ning Huyai. Oh, kadekno kok ngapusi. Ya, saya ulangi. Faqala mau takon untuk ngendikan sapa Rasulullah li ammihi maring pamane Huyai. Ya ini loh. Dongeng ngene iki aja nganggo dhamir hi, langsung li ammi Huyai ngoten sing apik. Sebab dhamir itu umumnya raji'un ila aqrabi mazkurin. Aqrabi mazkur Rasulullah. Li ammi ya mesti siapapun yang dadaan ya kembali ke Rasulullah, tidak mungkin kembali ke Huyai. Nah nek kaya ngeten iki carane kudune diilharke li ammi Huyai maring pamane Huyai. Jadi tidak terjadi salah paham seperti ini tadi. Jadi waktu itu kok tanya kepada pamannya Rasulullah, itu apa jenenge wadah Mas Picis Raja Brono yang miliaran, yeah. Yang dibawa oleh Huyai dari Bani Nadir, itu kabarnya gimana? Mulane faqala mongko njawabi sapa ammuhu mau, ammuhu pamane jawabi alhabat sunnah fakot ditutupi ngono lho. Wah, telas niku Nabi. Tapi Nabi menolak kemudian mulane al ahdu qarib wal malu aksar min zalika. Wah, terus jadi jelas iki
pada fa'a mongko nyerahake hu ing ammahu mau. Pamane sing ngapusi mau diserahke ila Zubair maring Zubair. Wis Zubair kuwi diurusi kuwi. Famasa mongko ngenakke sapa Zubair hu ing ammihi, hu ing ammahu ya azab. Nah, itu tahu tak bisa. Pun nggih. Nah, terus tadi sampai mana tadi? Sing mriki sing terusane yuqalu aidan an ammi Huyai bin Akhtab. Yang gampangane pamannya Huyai ini terus oleh Zubair katakanlah dijiwiti gitu ya. Kalau dikai azab, buat dijiwit, buat ditutui sithik-sithik. Ketika ngapusi wau. Sanian ing dalam kaping pindho, laisa ora ana apa ilqa usiyabi, melucuti pakaian. Litaftisi kanggo penelitian anil kitabi saking surate Hatib mau iku ka amrit ta'dzibi kaya perkarane menyiksa awil habsi utawa menahan fal farqu mangko te perbedaane iku bainahuma antara ta'dzib lan habs dengan ancaman ilqa usyab iku kabirun gede wadihun cetha, ada perbedaan. Wa idza sabata lan nalikane tetep apa anal kitabah satune surate Hatib mau iku ma'aha sertane Zuainah mau lama halata hale pasti walam yakun hale, jadi karena sudah Rasulullah yang ngendikan pasti bener kan, walam yakun hale ora ana apa min sabilin dalan ilal busuli maring tumeka ilahi maring kitab illa bitangqibi fi siyabia, kecuali ing dalem bolongi fi siyabia dalam pakaiane mar'ah mau Zuainah mau. Padzalika mongko te mengkono lam yakun min sabilin mau iku amrun masru'un perkara sing dibenarkan wala raiba hale ora ana keraguan iki maujud. Balwa balik utawi tangkip mau dengan dibolongi mau, bahwa untuk menyatakan sungguh-sungguh ini akan dilucuti gitu. Iku wajibun wajib, nak wis pasti wajib. Istalzama netep kang netepake hu ing wajib apa amru Rasulillah, perintah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ta'dzibu Zubair, anapun tele nyeksa Zubair li ammih Huyai ibni Akhtab iku fahuwa mongko te ta'dzib awalan dan permulaane iku qaimun berdiri kama kulna alal haqiqati ngasas kenyataan latuhmah ora sekedar tuduhan. Itu pasti Rasulullah ngendikan summa huwa nuli utawi ta'dzibu Zubair mau di ammi Huyai iksaniam dan keduanya iku muta'alikun terkait bi amril jihad iklan urusan jihad wal hirabah lan memusuhi bainal muslimin antara orang-orang Islam wa ghairihim lan yang muslimin. Fa kaifa mongko hale kepriye yuqasu dikiasake alaihi ngatasi ta'dzibu Zubair mau apa ta'amulul muslimin. Ini kan nggih wong ini masih siapa ini si masih kafir itu. Perlakuan orang Islam ba'dim ya sebagian al-muslimin ma'aba'din sebagian. Wa amma za'mu anna hadha, anapun te dugaan sak temene iki ta'dzibmu iku mazhabun sujining mazhab. Zahaba kang milih ilahi maring mazhab sapa Malikun radhiyallahu anhu fi fiqhihi ing fikih Malik iku fahuwa mau'te hadha iku za'mun batilun, dugaan yang salah mukhalifun kang membedai lima maring fatwa wa tema iku ma'rufun wis dikenali wadhihun kang jelas mim madhhabihi saking madhhabe sinten Malik. Ja'a wastaka fil mudawwanati ing dalam kitab mudawwana wa utai
Al-Mudawwanah iku min riwayati Suhnun, salah satu muridnya Malikin sanging gurune Imam Malik radhiyallahu anhu. Apa kauluhu pengendikane Imam Malik? Qultu ngucap sapa ingsun, cukup dulu res. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.